Saudara, ini mau golek kulup. Golek kulup ini sudah semi kembali. Nah, ini ya harus dipetik. Semi ini kayak gini. Yo menawa seperti biasa lah. Menawa tonggo arep. Ini saudara yang mau pesen. Yo gratis ini saudara, enggak usah beli. Oh, tumbuhe kayak gini. Gratis ini, enggak usah beli. Kayak gini lemu-lemune iki. Mantap saudara. Hah, lemu. Gawe urap-urap. Ya wis seperti biasa. Terus dipetik, tumbuh lagi dipetik. Ya wis apa ya nek ngarani? Ya wis tersedia lah. Tapi yo kulup iki kulupe Raya Nisor. Sayurnya Raya Nisor, saudara. Kulupnya Raya Nisor. Aduh, kuatir gejrewok. Aduh. Kuatir ana ulone iki engko petenge kaya ngene iki. Lemu, subur. Didelok sik, kuatir ana ulone rek. Seneng ya. Yang ini ki saudara, nek Raya Nisor katambah open. Ya maaf, ya memang enggak pernah beli kalau hanya sekelas sayur singkong, sayur rakyat Nisor lah. Enggak pernah beli. Kadang teman apa itu minta, ya enggak apa-apa pokoknya arep lambene. Enggak arep yo aja mangan godhong singkong. Enggak arep. Oh, kaya ngene iki lemu-lemune iki. Lemu. Gemoy ya. Kata orang anak muda-muda itu gemoy. Yo, ya apa saudara, ya diopeni Raya Nisor tapi iki njek gejluwok iki. Kaya ngene iki. Sukete wis kaya ngene iki. Seneng rek ini. Yo, ini tanpa rabuk saudara. Nggak usah dirabuk, sak cukul-cukule. Ya memang nggak usah dirabuk, nggak dikapak-kapak. Yo, wis dijarno ngene wis. Wis wayahe metik ya dipetik. Tapi kalau terlalu tinggi itu kurang enak. Ya seginilah. Ini masih seger-segernya. Kalau kasep, apa ya bahasanya kasep itu? Apa ya? Terlambat. Terlambat. Metiknya yo dhuwur. Nah, kayak ini, enaknya kayak gini ki. Di mana sih? Di lore sukete ndak peti teman. Iku Oh, ngene iki lutung saudara ya wis. Dirabu-rabukno ngene iki wis, Bro. Sak bosok-bosoke wis. Sik iki tak guntinge sik. Iki lho. Mumpung ketok saudara. Mumpung ketok. Enak rek guntinge rek. Yo Raya Nisor rek. Ya sekali-sekali lah. Sekali-sekali. Haston saudara. Haston super. Iya, Haston super 160-an. Yo nek minat yo dicek lah nek keranjang. Ambil. Koyo ngene iki. Ndak senengin mangan kok. Ya katanya yang pesen ini saudara mau diurap, mau makan-makan bersama katanya. Itu yo kepaksa yo digolekno jenenge dulur. Enakan iki yo tak butuh perawatan yang ekstra. Kali-kali rakyat ngono. Apa ya jarene iku? Raya Nisor subsidi sama Raya Nisor. Saya ulangi dengan ini lemune loh. Rakyat Nisor subsidi sama rakyat Nisor. Nah, kalau saya tidak tahu kalau di kota ini
apa beli ya nggak tahu. Saya nggak pernah ke kota, nggak roh pucuke kutho. Pucuke nggak roh. Nah, pucuke tok nggak roh saudara. Senengane urip di desa tok ngene iki wis kemerusuk. Kemerusuk. Kata teman itu pasukan kemerusuk. Sik golek di lor ya. Wah, bongko sambungane. Nek wis sambungane bongko. Oh, iki ya bongko pisan sambungane. Ben wis sambung meneh terus. Nah, ngene iki, lumune lho. Memang subur sekali. Ya wis deleh kene wis nek dhewe cakne bosok-bosok sak karepe dhewe. Ya wis diopeni lah. Tambah kopet. Kok mati ku anu nek kena anu mumpung ketok saudara. Ngomong ketok. Mumpung ketok. Di sini nih sak geleme nang kebon. Ya kadangnya kadang ndak. Apa kok ndak jarak ya kadang-kadang untuk sementara ini jarang ke kebun. Repot apa jadi sampean? Repot ngonten. Repot ngonten saudara. Enak rek. Iku lemu iku. Anu ne apa? Kulupe. Ini kira-kira 1 bulan yang lalu ini saudara. Ini umurnya sekitar kurang lebih 1 bulan. Ini sudah tumbuh lagi, tumbuh subur nih. Sekitar 1 bulan, kurang lebih 1 bulan lah. Koyong ini lemune iki. Sopo kita tidak seneng ini iki? Nom, daun muda. Daun muda. Kalau ngemek kasep itu daun tua. Mediknya terlambat itu jadinya daun tua. Kalau ini masih daun muda. Boleh sih di kono sih. Ini sih nom-nom. Tak apa-apa wis nom-nom petik ae wis. Yuk, dari konco-konco kok sing ngonten kolo pae. Ya nyenen isone duwe kolo iki saudara. Ya dimanfaatkan, apalagi tadi sudah saya bilang itu saudara mau bikin urap-urap. Bu apa urap-urap iku bahasa apa? Bu bahasa ini eker-ekeran. Delok sik, wah sik ore alhamdulillah sambungan. Tapi yo ngene iki yo boyoke rada ngoko saudara. Iki ya jane wetenge wis luwe, cuma tadi mau bontot. Wis apa yo? Selak apa yo? Memburu waktu. Jadi wis yo engko ae mulih ndek omah mangan. Tapi yo aja mangan duit korupsi. Ndak ilok. Kalau di kota apa tuku yo? Tuku yo, nek di kota yo. Nah, iku. Temenan nek di kota iku apa tuku? Hah? Aduh. Waduh, iku wis. Lah. Aduh, yo alhamdulillah yo nek kene iki selain tanpa perawatan yang ekstra. Urip sak geleme kaya daun singkong iki. Ndak usah beli. Ini kulupnya sudah lumayan lah wis untuk urap-urap. Untuk urap-urap. Nah, kita akhiri untuk mencari kulup mengkulup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam seneng menurut versinya masing-masing. Salam rakyat Nisor. Oke, terima kasih.